nyanyi anu caping gunung kan nembang sinten. Ya kowe sing bawa jenglengke. Bawa jenglengne? Heeh. Oh iya. Heeh. Nule. Saben bengi nolat kowe. Saben bengi. Suaramu bareng ya lo, aku ini bengi nonton kowe pas pentas neng besanku to. Gih, besan penjenengan, Bapak Haji Kondang Sutresno. Neng Bekasi, anu neng Bogor. Gih, nonton Cileng sih. Iya Cileng sih pabrik, wah dulu dapure kang. Lah aku pernah salam karo besanku. Wah kok sok dapur. Lah ya bicara, no. Lah aku perlu nggambarin lu buat dong. Cantik ya. Cantik piye cantik teh kok lek jumadi cantik jumadi sing pas putih lho cantik ya lek ka iki arep wayangane gandeng kopit kuwi mumedase terus kapan ade wayangan to nggih kula dijak mboten nggo ora piye ngono kae dijak tetep dijak kok ora dijak udan sunyu to opo nek ora dijak ujek udan. Nah terus piye dhek bengi? Pokoke ya ora salam karo besan anu ngene. Yo tetep tak salamke. Nggih. Okay. Nika Pak Nengkleng nika. Iya. Yeah. Ya teman sahabat saya Pak nika. Iya, iya, iya. Terus nah. Nggih. Okay. Yen memajang mong karo kembang wae mato jenggeng Pak Tengkleng. Iya, jarak sih ya. Nggih. Ya. Ora mlakumu iki kaya apa masuk mlaku wong wedok mlakune ngene-ngene piye? Ora tak gumun iki. Nek wong wedok iki mlakune iki ya kaya jarak sempal di racarane ngono sripit-sripit ngono. Sripat-sripit ngono apik ngono lho. Apa ono wong wedok mlakune ngene iki. Aku ya iso ora iso aku mlarak sempal, mlarak kanginan aku baut lho. Gak ngerti mlarak kanginan. Anu panggung iso enek pire ta. Lah iya. Lah yo wong wedok mlakune ngono iki piye coba. Aduh jlungo Pak. Nggih. Iki pundi, Pak? Nyemes. Pacitan. Iya. Pacitan. Mlaku kok iso wong wedok mlaku kok beda karo kanca karo wong wedok liyane niku Mas aku. Wis cendhek panggunge niki lho. Dadi arek mlaku iso. Lah po ya nek wong wedok mlaku ning ngepir iki. Panggunge sing ngepir iki lho. Dadi aku ya tetep kudu menyesuaikan lho. Wah, mbok mriki dicer umpake sing tukang bangunan bareng kok ya. Lah ya.
Ora apa-apa, pokoke Pak Kenceling Pak Kenceling bengi iki tak sayang-sayang. Ya. Tiba-tiba bangun omah iki matras saka ni Pak Kenceling kene. Lho lho lho. Dadi nyaur utang bengi iki ngono kae. Iya. Ya ape. Pisan nang dibaleni nek. Ya ya ora apa-apa. Ya muga-muga wae ngono genep ping 3 nang lunas. Apa ya jenengan ya pengen? Oh, ajane ya pengen. Bisa ayo. Nanti tak bilangin. Iya. Kok iya Pak nengleng utang ngene kan. Iya. Ya. Cet reyok. Kasar reyok. Ini reyok ora apa-apa kaya ngopo kowe coba. Emah aku. Alah kaya ngopo. Emah. Ngreyok e para sederek. Oh, kowe iki ora ngono wis ra sip. Aku iki kon ngreyok to. Wis ngene-ngene mlakumu wis ngene-ngene coba kaya ngopo ngono. Aku ora bodimu iki aku malah pengen ora enek wong wedok kaya kowe bodine ya kira kowe iki piake kowe iki tok. Iya. Sak laku-lakune iki lho. Wong wedok iki sing angel golekane ya kaya kowe kuwi. Lambi semeter terus kanggo ngisor nduran sak setel ya. Iya, 2 meter cukup. Jadi dadi bojo kowe iki ngirit. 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 Ambekane ya ngirit aku. Ya. Gunung. Monggo Pak Tengkleng ngreyok Pak Tengkleng. Ya. Aku to. Kowe. Goyang kuda. Ya. Ayo goyang. Wah. Elak tenan. Wis. Elak. Wis ngene apik ya. Apik tenan, yakin. Kayak sinden anyang-anyangen. Ngapa? Gak. Kayak sinden anyang-anyangen. Elok tenan. Kayak sindene Pak Tengkleng kok setruk. Ya muga-muga kowe awet kan panjang umur ya, Kak. Amin. Kowe kuwi semester piro to, Kak? Pun rampung. Tenan pora. Alu, pun rampung kok. Wis rampung tenan. Alhamdulillah. S1. Iya. Waduh, elok to, wah. Iya. Sangune ndi? Iya. Apa pendek sak mau. Kotor ya disaponi kok. Diki muni wae. Latihan wadon sarta. Suara suling kumandang swarane. Timun sikaran. Negara ni ono ya ono minuman banyu coba alus dhisik ya panggam nggih ya dejaman berjuang Thank you.
iyo iyo au. Ya ape? Iya, ini kan buat ngetas teman semanten anu ndek gawe tapi dikrutuki wong mboten semanten anu ndek gawe tapi dikrutuki wong mboten sida. Heeh, ora sida. Saiki kancil mudar. Ampun mudar sakniki. Mati. Ya muga-muga arwahe ora rene terus ngrutuki neh ya. Heeh, kok nek urip tak ngrutuki terus malah. Iya. Muga-muga ora rene, muga-muga slamet ora ana anangan sawiji apa. Ya. Mune bapak. Piye? Bapak Kenjleng. Bapak Kenjleng. Iya. Ganti lorati, engkang nembang sinten. Owe. Yo gantosan to.